Iki dino panas ngentak-ngentak cah. Dadi niki aku jajan es dawet karo kelapa muda. Nah iki lokasine ana ning daerah Ngawen, tepatnya ning terminal Ngawen terus paling pojok. Nah iki jenenge es dawet ayu dan kelapa muda. Iki sebenarnya pindahan saka ngarep pasar yo cah, karena pasarnya ditandani dadine pindah kene. Iki dawet legend banget wisan. Nah iki seneng kuning kene ku ndek nganggo es iku cah kristal, bukan es sing balok ngono ku, dadine higienis. Gulanya juga nggak gula aren ya cah, jadi ini gulanya kewentel banget iki sing gari beda cah, iki dawet Banjarnegara ya kuwentel-kuwentel ngene iki. Nah iki ya nek pengen ngerti cowendole lho, delok sewantene wakeh ngono, terus cendole ya wakeh pisan ngono, wis iki seweger banget ngene iki cah. Nah iki cah iki apa wis dadi iki gak tak pres ya ben kalian ngerti iki koyo piye bentukane. Nah iki dawet iki tipikal dawet sing apa swantene kuwentel, terus juga gula arene juga kuwentel ya, wis kombinasi sing cocok karo cendol-cendole sing apa tipis-tipis ini iki. Aku seneng cah cendol sing tipis-tipis ngene iki. Nah iki kombinasi sing epic, wis bener-bener enak pol, ngenah pol iki tak ombe. Panasnya langsung hilang. Nah iki cah iki juga ono kelapa, jadi gak usah khawatir sing pengen kelapa juga ono. Nah iki kelapa niku kelapa murni cah, jadi gak ono tambahan apa jenenge iku air gitu. Jadi bener-bener nganggone duduh kelapa asli ngono, terus ditambahi kelopone. Iki kelopone iku apa ya nglumut ngono lho, aku seneng kelopone kene iku cah. Nah iki tak minum lho, delok rasane seweger banget iki, padahal gak nganggo es lho ya. Jenenge kelapa murni ya pasti seweger cah. Nah iki bukanya mulai jam 9 pagi sampai maghrib wis entek cah. Dawet ataupun kelapa muda harganya 5.000 cah, ya wis ndang dilarisi.